Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam khairul anam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idz ta'azzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Al-ayah amma ba'd. Julasail kurama, para masyayikh, bapak-bapak kiai sedaya ingkang sami hadir, ingkang kala dherekaken menggah fatwa saha maidhah hasanahipun, bapak-bapak pemerintahan desa, baik saking bapak petinggi desa Damarjati maupun ingkang mewakili para bapak-bapak tokoh masyarakat dari RT RW sedaya wilayah desa Damarjati umumnya, khususnya wilayah RW 4 dari wilayah RT 1 sampai dengan RW 7 ingkang sami hadir, ingkang kula hormati. Sesarengan syukur kita dhateng Allah Subhanahu wa taala wiwit ngantos dalu punika kita sedaya kaparingan pinten-pinten nikmah, hidayah, inayah, sihah, afiyah, jasmani, rohani, sehingga wonten ing dalu punika kita saged makempal dados setunggal. Wonten ing menika majelis dalam rangka hormat khalipun simbah buyut kapal. Bila syukur kita datang Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Mugi sedaya kenikmatan ingkang kula lan panjenengan tampi punika kanthi syukur datang Allah Subhanahu wa taala sehingga sak mangke dipun tambah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Shalawat ma'asalam katuraken dhateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi ucapan Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Para rawuh ingkang kirmatan, amin angkani talangatur saking prakata panitia. Sepeda ngaturaken ahlan wa sahlan bi hudurikum, sugeng rawuh sugeng pinarak. Mugi pinarak panjenengan sedaya pikantuk kaberkahan saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, berkah donyanipun dumugi akhiratipun. Amin Allahumma amin. Kaping kalihipun saking prakata panitia meliputi nggih punika pengurus makbarah Mbah Buyut Kapal saha saandhahanipun sedaya. Matur sembah nuwun sanget atas rawuh pasedonyan sedaya
atas partisipasi panjenengan sedaya sehingga terwujud halipun Mbah Buyut Kapal kanthi wujud ingkang gemah ripah. Amin Allahumma amin. Mugi menapa punika pengetan hal Mbah Buyut Kapal kados mekaten punika saged lancar ngantos dumugi punapa punika ingkang sampun kita ajeng-ajeng nggih punika benjang tahun-tahun yang akan datang, menangi tahun-tahun ingkang badhe datang, menangi khalipun Mbah Buyut Kapal. Amin Allahumma amin. Kanthi tawil umurona sabit imanana. Amin Allahumma amin. Para rawuh ingkang kirematan, selajengipun saking perangkat panitia anggenipun nampi dumateng para panjenengan sedaya para rawuh baik saking bapak ibu para kaneman sedaya tentunipun kathah kekiranganipun kekhilafanipun keranten prakata panitia bapak-bapak panitia nggih manungsa biasa sampun berusaha semaksimal mungkin kangge jamu panjenengan sedaya, akan tetapi keterbatasanipun manungsiawi mila katas kekirangan kekhilafanipun kula minangkani talangaturipun nuwunaken gunging samudra pangarsami dumateng para rawuh sedaya baik ingkang disengaja lan boten ingkang dipun sengaja sedaya nuwun lumunturing samudra pangarsami. Kersa Pak Bu nggih. Alhamdulillah, mugi-mugi kanthi doa restu panjenengan sedaya rawuh panjenengan sedaya niat sareng-sareng nggih punika hormat halipun leluhur kula lan panjenengan sedaya, niat sareng-sareng hormat halipun Mbah Buyut Kapal sedaya mugi dipun pintampi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Sehingga sedaya amalia kula lan panjenengan sedaya dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala sehingga sakmangke dipun manfaataken dumateng putra wayah kula lan panjenengan sedaya anggenipun punapa punika hormat dhateng sesepuhipun dipun lajengaken dhateng sedaya putra putri kula lan panjenengan sedaya. Amin Allahumma amin. Sareng-sareng krana Allah Subhanahu wa taala niat hormat khalipun Mbah Buyut Kapal. Amin Allahumma amin. Bi barakatil syirril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa li jami'il mu'minina. Amin. Para rawuh ingkang kirematan, saking kaula anggen kaula matur sajak wonten kekhilafanipun nuwun gunging samudra pangarsami akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.